wara saka kuburan wetan Desa Wonosari dumunung ing pinggir alas jati adoh saka kutha nalika mongsong udan teko Desa ikitan sah klebu kabut gandel sak benunggi warga urep prasaja nanging isih manut adat lawas ora-oleh ngomong kasar ing wayah peteng ora-oleh liwat kuburan nalika udan nanging waktu iku kabeh aturan kaya ora-orang gunane maneh saka wengi pisan, pocong katon nglummpat-gellumpat ing kuburan wetan, ninggalake swara cekikikan cilik sing ngngemo nganti ngomah-omah pinggir desa. Kabeh warga kaget lan ora ana sing wani metu. Saise kedadedian kuwi, lastri, warung dadi wong pisanan sing nyeritake kabar pocong iku. Aku ngaruh dhewe, poconge nganggo kain putih teles, pripatitik bolong, lann ana suwarane kaya wong ngrasani saka balik wit jati. warga boddo geger. Nanging saka kabar iku muncul gosip anyar. Pong kui arawai busarmi. Wong sing bien dituduh dukun santet lan mati kanti ora layak dikeuki warga tanpa bukti. Paidi sing bapak Iimpi loro nganti-mati amarga dituduh di santet, langsung kebakar nesu. Iki kabeh groro-gururo keturunane Buarmi. Aku ngerti, rohhe baling goleki wong sing mateni. Desa dadi panas, warga padha curiga siji lan jijine. Pak Ranu kepala desa nyoba ngenleni kahanan. Wis aja nganti gosip muasani pikiranmu. Ora ono sing ngerti tenang nopo sing kejaan. Nanging suarane kalah karo rasa wedi sing nyebar luwih cepet tinimbang logika. Wengi kaping limo kapot luweh gandar saka mbiyen. Swara Adan Isa durung rampung nanging anjing-anjing wis gumam ora kendhat. Paidi karo telung kancane mutusake ronda ing kuburan wetan Ning sih, sing duweni perasaan beda ngendiko lirih marangi ibune. "Mbok, aja ana sing metu bengi iki. Aku krungu wong nangis saka arah kuburan." Nanging, wong wis ora gelem ngrungokake rasa. Mung kendhalekke nesu lan penasaran. Nalika padhi mlebu area kuburan, suasana langsung aneh. Udara dadi abot. Senter mati hiji siji lan ana bau amis ninggot kaya getih anyar. Saka jero pepeteng, ana swara nangis alon. Swara wong wedok. Cucu-cucu pocong metu saka ngisor Nisan. Lumpat karo kaini ke buka setengah Ngeto akhirai pucat karo menipat ireng bolong Aku ora salah, aku ora nyantet Nanging aku pateni. Paidi ngelak aki beduk Nanging nali lirik kancane si jiwes ambruk Karo ireng ngeluar aki geteh Peteh nyamber Lansak det kabeh kuburan katon obah Koyo ono sing nyoba metu soko lemah Paidi melayu karunjerit ora jelas. Nanging swara nangise pocong katotake nang ditekan omahe. Oh Yusoe, tangane paidi kebak tapak lemah lan kukune ireng kabeh. Desa dadi luweroso. Warga nyaluk Pak rano supaya ngundang Mbah Karto kanggo seboh singgeti adat lan donga. Mbah Karto kan doaluh. Iki duduk setan sing gawe luweroso, nanging rasa salah sing ora tau disesali. wong wong sing mati ini busarmi ora tau jaluk pengapuro arwah ora bakal tenang nganti ka adilan balik pengikui ugo kabeh warga dikumpulake nganggo selamatan lan dongo ke bebarengan ing kuburan wetan nalika dongo diwiwiti bumi krosok geter alon hawa dadi adem lan saka tengah kuburan metu asap putih ngubungi warga kabeh krukus waro lirih aku mau pengen kebenaran kabut punya ralon-alon lan saka nuwur nisan pocong ngadek sapsar maneh banjur ambruk tanpawarara Sa ku suasana dadi sepi pengging kabeh wong ora ana sing wani ngomo Sai kabeh Bali menyang omah asri krungu suaro esaka eh, so wit pisang cedak pau nih nyebar gosip tangane nyebar dusau kan angin liwat ngngebo bau gemmunyan nyeret suara cekikian lirih sing ilang ning peteng peteng oratan sah-ale saka so jahat kadang asalnya saka ati manusia so sing kebak rasa salah curiga lan kebencian mong sing nyebar gosip utawa ludah tanpa bukti sejati ini luwih medeni tinimbang pocong sing lupa ing kuburan